diwastani menungsa dasare amanah utang. Iki loro nang bicara amanah kuwi bukan artinya ini cekel artone bukan koyo kuwi to. Kita duwe janji karo si Suto kuwi amanah. Kita duweni sesebutan karo si Suto Sinoyo kuwi yo amanah. Tumindak kita perbuatan amanah. Cuma dari amanah kuwi atas penjabat. Bukti kasunyatan utang diwastani amanah. Bongkot pertama amanah. Amanah iki dipegang, ojo nganti kita ka manungsa, kathah ka manungsane. Boleh tak kabenerane. Jadi arang beningnya ketimbang butek kayak. Jadi beningnya jarang, lebih kathah butek kayak ini manungsa. Oh bukti kasunyatan. Pengen siji, pengennya loro. Yora, kuwi nyata. Nggak ada redane. Kecuali ajak saiki orang besok iya aku belum iya ini sama manusia jur amanahku dikegel iki kudu kelingan sejak lahir kita disukani utang kali wong utang awake piyambak utang kali negara iko utang kali negara kita pun bayar napa mboten saguh napa mboten kan ngaten utang kali tong boten paro. Lah, utang kuwi kathah. Utang bedono, utang harta, utang rasa. Iki menungso, utang kali awake dhewe, karo sing urip. Sing terakhir, sing papat, nyimpang dalan, nyiprit. Mulane pedalangan kuno, Pak Timbul sing kula petuke, terus kali dalang sono, dalang cermat. Ning dorong aja diutang, apa meneh negara. Aku salaman. Lah sakniki sing badhe sakniki sing badhe bayar utange negara sapa? Mbok. Buka kuwi buka apa? Amanah utang. Utang utawi piutang amanah. Buka sakubane dari zaman Adam dugi saiki. Buka zaman Adam buka utang. Kan sekawan, utang awake dhewe, utang kali negara utawi kerajaan, utang kali tangga parek, utang kali awakmu. Iki nek jangan nyimpang. Sekawan. Bukti kasunyatan utang kali sing gawe urip. Lah kowe disukani nafas. Balekke kun fidaraini. Ana bilaine kun fidaraini kowe balekke. Apa sing kowe aku kasih? Ngene. Sampun kawungkul. Riyin kowe nangis apa kelingan kowe nangis? Mandah loh mulane nyuwun paring. Wong kuwi ora bakal ngerti wedaran kuwi kejabine, jawone yang jali. Ora bakal ngerti blas, ora ana kitabe, ora ana tulisane. Kakudanan ya. Kitabe kudanan. Wong kuwi ora bakal kelingan. Kan napa saking kuwi kegawa senenge ora kelingan. Banjur ana wedarane aja kaget pinuju guyu, aja kaget pinuju nangis, aja kaget pinuju kesengklak. Lah utange kuwi sing gawat kuwi monggo kersa. Kuwi warna-warni kaya kuwi. Lah, gandeng teng mriku ora kelingan. Mulane ndaki-ndaki kowe kaya ngopo mesem. Secara lahiriah bukti kasunyatan oh berarti aku weruh kaya kuwi ora goroh pendhita. Ya matur suwun pupulun. Akhirnya apa? Ngelmu kaya ngopo busak. Isine mung bondo. Isine kepripun carane ngerangkai, ngerakit, ngrekodaya. Enggak ada makarya, tapi ngrekodaya. 11-12 memang ngrekodaya sama makarya, tapi makarya kuwi yo makarti. Kalau ngrekodaya enggak makarti. Kadang rusak, contoh wis direwani to, pamer dulure